وشيمة مجسر وسلوى أفريان مجسر وإلى حضرة مؤلف الكتب يسأل مؤلف الكتب التي عنها وعلمناها وإلى حضرة جميع المسلمين والمسلمات ومن الأحياء والأموات وعلى كل من وسلفنا الصالح وعلى أذن وعلى كنة صالحة لهم الفاتحة. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين بسم الله الرحمن الرحيم. Wal yaumul akhir. Bismillahirrahmanirrahim. Wal yaumu lan utawi dina. Wal yaum lan utawi dina al akhiru kang akhir. Summa haulul muwaqifi nuli pakewuh ing dalem gon jumeneng. Summa haulul muwaqifi nuli pakewuh ing dalem gon jumeneng iku hakun kang hak. Fa khafif mongko mugi ngentengake sinten tuan. Fa khafif mongko mugi ngentengake sinten tuan. Ya Rahimu duh zat kang maha welas asih. Ya Rahimu duh zat kang maha welas asih. Was'if lan mugi melasi sinten tuan ing ingsun. Was'if lan mugi melasi sinten tuan ing ingsun. Iki istilah al-yaumil akhir. Dina akhir atau dina kiamat. Awake dhewe ngomong dina kiamat, dina akhir niku sesuatu hal sing menakutkan. Wa yaumul kiamah. Ya yaumul akhir iku dina kiamat. Wa awwaluhu min waqtil hasyri ila ma la yatanaha ala sahih. Awale dina kiamat iku kapan? Awale dina kiamat iku waqtil hasyr. Waktu digiringi menungso. Jadi digiring eneke dukhon niku asap, nggih. Ya senes asap-asap. Nek cara sampean ningali kebakaran nika, sing kebakaran hutan nika asape asap sing tebal nggih. Dan niku giring menungso. Lah asap niku panas ngoten. Giring maring padang mahsyar. Ila malayatanaha sampai tidak ada batasannya. Jadi awale enten dukhon niku sampai gak enek watesane. Jadi kula nate maca niku nate maos niku dina kiamat niku pokok mencekam. Haulil muwaqif barang. Dados pakewuh wong sibuk ngurusi awake dhewe masing-masing sampai nopo sampai keluargane awake dhewe wis gak kelingan. Ndi bapakku, ndi anakku, ndi kancaku wis mboten kelingan. Aku kelingane namung aku slamet ora, aku termasuk wong slamet apa ora. Nek ngurusi awake dhewe kabeh. Niku zaman yaumil kiamah, dina kiamat. Wakila ila ayyadkhula ahlul jannati al jannata wa ahlun nari an-nar. Enek perkataan bahwa
akhir daripada hari kiamat itu, di mana masa orang yang ahli surga dimasukkan ke surga dan orang yang ahli neraka dimasukkan ke neraka. Dan itu akhir daripada hari kiamat. Itu ada dikatakan seperti wa sumya biyaumil akhiri li'annahu akhiru ayyamid dunya, bimakna annahu muttasilun bi akhiri ayyamid dunya. Jadi dinamakan hari akhir mergi dino kiamat niku merupakan akhire dino-dinone donya. Jadi sak cara teng donya niki awake dhewe patokane wonten tanggalan, wonten Masehi, wonten Hijriyah. Lah tanggalane niki per hari niki kan masih berjalan terus, ya, tanggal 10, besok tanggal 11, besok tanggal dan seterusnya. Bulan-bulan berganti, tahun-tahun berganti, ya. Nah niku. Lah niku suatu saat nanti ada titik di mana titik niku berhenti hari di dunia. Maka dinamakan yaumil kiamah. Bimakna annahu muttasilun bi akhiril ayyamid dunya, dengan gambaran bahwa hari akhir itu, hari kiamat itu bertemu dengan akhirnya hari-hari di dunia. Jadi ujung-ujungnya ya dino kiamat gitu. Jadi dino-dino sakniki tanggal 10 nih, tanggal 11 nih. Tanggal 11 bulan Februari tahun 2025. Dan itu akhirnya duka mungkin 2400, duka mungkin 2000, 1000, 2000, 2200, 3000 atau 4000 atau 5000 duka. Tidak ada yang tahu. Bahkan Kanjeng Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam niku nggih mboten semerep. Niku mboten semerep pastine kapan. Lah kok enek uang sing ngandakne besok dina kiamat tekone tanggal sekian, bulan sekian, tahun sekian. Lah niku wis jelas hoax. Wis jelas palsu. Tiang sing ngoten. Lha mboten enten sing sumerep kapan dina akhir niku mboten enten. Hatta yakuna akhiraha wa summiya biyaumil kiamati liqiyamin nasi fihi min kuburihim wa qiyamihim baina yaday khaliqihim wa qiyamil hujjati lahum wa alaihim wa lahu nahwu salasumi'ati ismi. Terus dijenenge aran jeneng kiamat niku mergi jumenenge menungso saking pira-pira kubure. Jadi wong-wong bangkit saka kuburan. Mbuh piye carane? Ale kaya apa model? Jadi bangkite wong niku mungkin nggih kula maos nate maos enten sing modele macam-macam. Enek sing mlaku ngesot, enten sing mlaku brangkang, enek sing mlaku gawe sirahe. Nggih enten sing berseri-seri. Kados nembe bahkan boten meninggal. Nah niku tondo yen biyen teng donyane niku tergantung amale. Lah arane kiamat niku jumeneng saking kan kiam niku kan maknane jumeneng ngadeg gitu. Ditangekne ngadeg saking kubure. Wa qiyamihim baina yaday khaliqihim, lan jumenenge para manungsa ing dalem ngarepane zat kang dadekake manungsa. Jadi semuanya nanti bakal digiring ke padang mahsyar dan di sana bergolong-golong, berkelompok-kelompok berdasarkan kelompoknya masing-masing, berhadapan langsung dengan zat yang maha menciptakan manusia. Ini dinamakan kiamat itu seperti itu.
mereka berdiri semuanya dari mulai Kanjeng Nabi Adam sampai hari kiamat tiba. Itu berapa miliar orang saja, berapa triliun orang saja. Kita hitung mulai dari Kanjeng Nabi Adam. Kalau awet dewi sebenarnya hanya sebutir debu ya, cara bahasan, cara awet dewi gelem anu. Dunia niki awet dewi senajan nyatane awet dewi urip. Senajan nyatane awet dewi niki urip bendina, nggih mlaku, nggih ambekan, nggih mangan, nggih sembarang kalire. Ternyata awet dewi niki hanya butiran debu, dibandingkan sing itu. Maka dari itu tidak ada yang pantas untuk disombongkan sama awet dewi. Summa haulul muakifi pakewoe panggonan jumeneng. Jadi besok bakal banyak kesibukan-kesibukan diantaranya wal muradu bihaulil muakif ma yanalu annasu fihi minasyadaidi litulil wukufi kila alfasanatin. Masyaallah. Terus kita berdiri ketika hari kiamat tiba itu banyak sekali syadaid. Maksudnya syadaid itu kedahsyatan ya. Termasuk lamanya berdiri kita ada dikatakan selama 1000 tahun katanya. Ya dikatakan alfasanatin 1000 tahun. Jadi wis bar ditangekne saka alam kubur mula digiring ning padang mahsyar. Dan itu ngadeke niku suwi mangsa niku sampai 1000 tahun. Ya iku betapa awake dhewe iku urip ning donya niki rata-rata awake dhewe umur 80 70 mawon wis eok ngoten nggih. Ya nggih, ibaratnya 70 tahun niku pun mboten enten umure. Pun 80 tahun ini umat-umat Kanjeng Nabi umur 70 tahun pun paling suwe. Lah terus yang diandelne napa? Padahal umur 70 tahun itu tesih dikurangi umure awake dhewe belajar. Nggih to? Belajar paling pol nggih 12 tahun, 14 tahun, 15 tahun. Berarti 70 dikurangi 15 tahun sekitar 45 tahun. 45 tahun itu dikurangi mongso turune awake dhewe. Enek sing buat tangan ora turu. Nggih mboten maido nggih. Kula kadang nggih lek ngantuk nggih keturon. Lah tapi lek akeh turune piye? Nah, apa meneh anjuran dokter tidur sehari kurang lebih 7 jam, 8 jam agar maksimal. Anjuran dokter seperti itu. Nah, itu lek kula pernah kalkulasi niku lek umure 70 tahun kula kalkulasi kalau sehari tidur 8 jam, sehari tidur 8 jam kula selama 70 tahun itu dikurangi 8 jam per hari, kira-kira 20 tahun tidur, dikurangi 20 tahun untuk tidurnya saja. Nah, mula 70 tahun dikurangi 15 tahun masa belajar, dikurangi 20 tahun masa tidur, jadi sisanya tinggal tadi 45 tadi 70 tahun dikurangi masa belajar 15 tahun hasilnya 55 dikurangi 20 tahun tidur jadi 35 ngoten nggih. Oke. Nah, 35 tahun itu sisanya kita hidup di tengah-tengah masyarakat. 35 tahun hidup di tengah masyarakat. Iso apa
kadang ning masyarakat yo ngrumpi ngalor ngidul gak enak sing dibahas sing apik-apik blas. Nah, akhirnya dingging ngrumpi iku sedina minimal katakanlah 2 jam. Nah, sedina 2 jam iku dipingne urip 35 tahun. Nah, iku dadine pira? Nah, iku kalkulasi dhewe. Lek mau napa jenenge wis entek 15 tahun tambah 20 tahun sisane karek 35 tahun kok. Nah mula kira-kira iku 5 tahun dingging. Kadang awake dhewe luwih saka 2 jam iki. Jam-jaman iso sewengi yen rumpi. Wong lek wayahe jagong iso 2 dina 2 wengi patut ngobrol lek ngalor ngidul. Ora enak sing blas. Nah, mulai niku akhirnya apa? 5 tahun katakanlah totalnya. 5 tahun dingging rumpi. Kalau no bahasan ilmu, kalau no bahasan apa-apa. Akhirnya kelong 5 tahun, 35 dikirong 5, jadi 30 tahun. Urip-uripnya 30 tahun. Terus tinggi apa nih liyane dingging ibadah. Tinggi sholat. Sholat entek piro? Sedina ping 5. Ping 5 niku sholat persolatane 5 menit. Gitu, 5 menit gak suwe sampean sholat. Sholat 5 menit ping 5 dadine 20 menit. Gak enek setengah jam sampean sholat itu sedina. Gak enek setengah jam. Lah setengah jam itu gawe sholat ping napa jenenge sak umure urip sampean kawit. Berarti 75 tahun itu wau dikurangi kira-kira nah, iki mau dadi piro? Kira-kira salatmu jame piro? Pirang tahun? Ora enek 50 tahun gak enek. Wong sedina mek 30 menit ora genep niku wau, 20 menit malah. Nggih to? Durung lek wiridan, ya lek wiridan, lek ora iki kelong nek uripe gawe sing liyane. Kula tambahne nganggur-ngangguran sing nganggur sing ora apa yen faedahe niku iso istilah. Jam-jaman yo anu. Bendina pisan yo anu. Wonge enek yo anu. Enek. Sing mboten maido niki kula kabeh nggih napa jenenge Mbak pasti mengalami masa-masa seperti ini. Daripada sampean pas nganggur terus buka kitab, gitu. Sampean judeg-judeg nggak paham, gitu. Akhirnya kitab ditutup, ganti sing liyane. Maka dari itu, totalan ya 30 tahun dikurangi ngangguran, ya kira-kira uripnya sampean itu kira-kira ya cuma 20 tahun saja. Jadi 20 tahun hidup di masyarakat, Masya Allah. Ini 20 tahun untuk apa kira-kira? Hitung-hitungannya urip, bener-bener urip loh ya. Ya oleh api, kadang ya belum ngajak kancane sing api, belum ngajak sing napa jenenge ibadah, poliane sing api, ngajak belajar, ngajak apa sing api manfaat 20 tahun itu. Api lek wis gak ngajak ya wis tambah barang-barang dilakoni gitu. Sing elek-elek jadi naudzubillah ojo sampai ngono dadi 20 tahun urip ning masyarakat ya iso-iso sing gawe niku kasar-kasarane kalkulasi urip niku. Kalkulasi kehidupan. Sudah berapa banyak kebaikan yang sudah sampai lakukan daripada keburukan yang sudah sampai berbuat. Ini matematika kehidupan. Kira-kira bisa diterima nggak? Sakit ya? Sakit sangat ya? Makanya. Maka dari itu mulai hari besok mari kita bersedikit tidur
Mari kita bersedikit rasan-rasan, mari kita bersedikit menganggur-nganggur dengan hal yang kurang berguna, mari kita lakukan hal-hal yang lebih positif lagi. Bismillahirrahmanirrahim. Wa wajibun abdul ibadi as-sufufa kama minal qur'ani nassun urifa. Wa wajibun lan iku kang wajib. Wa wajibun lan iku kang wajib abdul ibadi utawi oleh ngalap pira-pira kawula. Abdul ibadi utawi oleh ngalap pira-pira kawula. Utawi oleh ngalap pira-pira kawula as-suhufa ing pira-pira lembaran. As-suhufa ing pira-pira lembaran. Kama koyok katerangan minal Qur'ani saking Al-Qur'an. Minal Qur'ani saking Al-Qur'an nason hale kang den pertelaake apa ma. Nason hale kang den pertelaake apa ma urifa kang den adatake apa ma. Urifa kang den weruhi apa ma. Urifa kang den weruhi apa ma. Wa mislu hadalan utawi padane iki akhdul ibadi. Wa mislu hadalan iku padane iki akhdul ibadi al-waznu utawi timbangane ngamal. Al-waznu utawi timbangane ngamal. Wal mizanu tegese timbangan. Wal mizanu tegese timbangan. Fatu zanu mongko den timbang. Fatu zanu mongko den timbang apa al-kutubu pira-pira kitab. Awil ahyanu utawa pira-pira kahanane amal. Awil ahyanu utawa pira-pira kahanane amal. Kadza iku kaya mengkono-mengkono akhdul ibadi. Kadza iku kaya mengkono-mengkono akhdul ibadi as-siratu utawi wat. As-siratu utawi wat jembatan. Fal ibadu mongko utawi pira-pira kawula. Fal ibadu mongko utawi pira-pira kawula iku mukhtalifun kang beda-beda. Iku mukhtalifun kang beda-beda apa mururuhum lewate al ibadu. Apa mururuhum lewate al ibadu fasalimun mongko iku kang slamet. Ngeten. Fasalimun mongko iku setengah al-ibad. Fasalimun mongko iku setengah al-ibad utawi wong kang slamet. Mongko iku setengah al-ibadu utawi wong kang slamet. Wa muntalifun lan utawi al-ibadu iku wong kang cilaka. Wa muntalifun lan utawi al-ibadu iku wong kang cilaka. Sampun. Jadi hal sing wajib mungguh napa jenenge akal niku abdul ibadi as-sukufa kama minal Qur'ani nasson urifa. Mendete kawula maring pira-pira lembaran kaya dene lembarane Al-Qur'an sing sampun dipertelakake, sampun napa jenenge dituduhni. Jadi lembaran niku lembaran napa? Lembaran amal tegese. Wa mislu hadza dene padane iki ngalape kawula al-waznu wal mizan. Utawi timbangane ngamal. Jadi bar njupuk lembaran, bar mundhut lembaran iku, lajeng lembaran iku dipun timbang. Fatuzanu al-kutubu awil ahyanu. Mula lembaran-lembaran iku wau dikumpulne dadi dados kitab, dados
kutub nggih dados pira-pira kitab utawa pira-pira bentuk bentuke amal sing lajeng pira-pira kitab lan pira-pira bentuke amal niku wau dipun timbang. Lah niku wau napa jenenge catatan amal ngoten lho. Kada asyiratu fal ibadu mukhtalifun mururuhum fasalimun wa muntalifun. Semono uga nggih sami niku jembatan utawa siratal mustaqim dene para kawulane Gusti Allah niku wonten sing beda-beda oleh lewat siratal mustaqim. Ana kalane tiang niku utawa kawula niku dados tiang sing slamet lan ana kalane kawula niku dados tiang ingkang cilaka ya. Jadi sakjane ngoten nggih sakjane lek sampean semerep nggih ben dinten niku awake dhewe pun diawasi kalian malaikat nggih. Lah malaikat iku lho sing niti-niti awake dhewe. Sinten namine? Malaikat raqib kalih malaikat atid ngoten nggih. Lah bendina niku nyateti terus amal ibadah dhewe. Yen amal ibadah apik mula dicatet 10. Yen amal ibadah elek mula dicatet 1. Mboten akeh-akeh nggih. Lah lek niat apik niku pun dicatet 1. Lek niat elek niku dereng dicatet sama sekali. Sakderenge tiang niku nglakoni. Lho kok ngerti kabeh? Nggih ngerti kula nate. Nate totalan kula ya. Maksudnya enten ngoten niku keterangane secara rinci. Nggih. Jadi mantun ngoten terus catatan-catatan niku teng pundi nggih dikumpulne mengke wayah rekapan teng dina kiamat minangka ya minangka mi kali nangka minangka niku dados catetane sampean wonten teng dadi ibarate awake dhewe kaya bendina ning absen niku lho nggih sampean di absen ya enek sing alfa enek sing izin enek sing hadir. Nah niku minangka apa ngilingne lek awake dhewe niku bendina ya bakal mesti dicatet kalih malaikat ngoten lho. Wis malaikat wis gak kena dicogok malaikat tak sogok awakmu engko tak kemi gelem ora kena wisan sebab sampean dhewe ora iso ningali ya. Ya mula lek sampean dadi pengabsen ya dadi pengabsen sing kancane dhewe kadang ya sing kena disogok, "Weh, titiken aku, engko tak kei." Lah iki wis tanda-tandane. Lah mula niku mengke teng dina kiamat dirupakne kalian lembaran-lembaran terus diklumpukne dadi buku catatan amal lajeng dijupuk sesuai kalian namane dhewe sesuai kalian namane pun nomor KTP-ne napa nomor induke ya. Nomor induk santri, nomor induk mahasiswa, nomor induk sekolah, ya apa siswa nasional. Ya pun sesuai, mboten samar keliru. Kok keliru? Iki catetane si anu iki, si Agus iki. Ya. Gak mungkin keliru iki. Gak mungkin keliru. Mboten mungkin iku wis mboten mungkin wis paling majune maju punane. Jadi gak enek kok istilah keliru malaikat keliru iki catatan amalnya Agus iki. Agus ngantemi. Jadi gak bakal keliru. Iki 10 paling majune maju nih ya. Iki gak samar keliru padahal cara zaman sakniki niku wis paling canggih-canggih bahkan
per orang niku ada identitasnya masing-masing niku saja tesih keliru ngoten. Ya niki wis padahal sak mirip-miripe wong kembar Pak Toto iku gak bakal keliru. Oh iki sing jenenge Saridin, oh iki sing jenenge Saridun. Nah, iki gak bakal keliru ngoten. Ya, mula catetan niku mengke bakal dipun pendhet kalian tiange langsung ngoten. Lajeng napa samantune niku lajeng dipun timbang. Lah iki bagian sing paling dredeg niki nggih, paling menakutkan. Lah napa timbangane awake dhewe niki akeh apike napa akeh olone? Wis jelas sampean niku wis jelas. Maksude diitung bendina niku kathah apike napa kathah eleke. Dan niku kula kinten-kinten mesti nggih insyaallah kata apike lah. Sebab niate sampean teng pondok niku mesti tolabul yang tolabul ilmi niku mesti dicatet terus akhire. Oh iki bocah tolabul ilmi. Masya turu tolabul. Oh iki anu. Masya nyangkruk tolabul ilmi. Ini ate tolabul ilmi kula pas teng pondok budal pondok aja sampai keliru niate ditata tenanan bener niku ngoten lho. Dadi nggih ngelikne ben napa ben malaikate mungkin nyatete kok iki tolabul ilmi. Oh iki tolabul ilmi. Ngono gitu. Ya ora niat ngakali tapi terang nggih ngoten. Terus ning pondoke ya temenan, ya wayahe sekolah-sekolah, wayahe ngaji, wayahe napa jamaah nggih jamaah ngoten niku temenan-temenan gitu. Jadi akhirnya malaikat yo gak bingung ngoten iki wayahe sekolah kok malah turu iki catet apa iki terusan kan bingung gitu wis niat tapi setidaknya sampean wis niat kan awal dicatet siji akhirnya oh iki niat tolabul ilmi catet siji yo temenan malaikat niku ngoten niku koyo ora tenan anu Ustaz yo ora tenan malaikat niku temen-temene wong temen niku wis gak kena disogok napa mawon. Sampeyan nyogok umum. Ayo kita sogok malaikat pulung malaikat cateten amale wong iku sing elek-elek mawon, aja sing apik. Yo ora kena malaikat besok iku tak tukone mie esuk. Gak kena. Sampeyan ningali mawon mboten saged. Gak kena. Mboten saged. Mboten saged. Masih sampean sogok tambah sampean sogok sak miliar. Mboten saged sampean sogok sak miliar mboten saged. Atusan miliar triliun sak triliun mboten saged. Mergo apa? Malaikat mboten doyan duit. Malaikat niku namung tunduk kali perintahipun Gusti Allah. Lah kok sampean sogok nggih apa iki? Ibarate mek kertas kok ngene. Gitu. Mek kertas, kayaknya gunanya deh malaikat mangan juga mangan, ngombe juga ngombe, gak butuh turu, gak butuh mobil ya, gak butuh helikopter. Iya, enggak. Malah mulane sampean sogok nggih dhuwit, padha triliunan juga gak doyan malaikat. Rokok demit niku doyan. Mulane iku gak bakal keliru malaikat pun to. Sampean nglakoni apa itu nggih. Niku perkara apik, perkara elek malaikat gak bakal keliru. Terus lajeng ditimbang samantune dicatet, direkap, mantun direkap ditumpuk sing apik terus mantun-mantun sampean wayahe bagian sampean mendhet kitab niku lajeng ditimbang. Yang ditimbang terus kita apa? Abot amale sing apik. Alhamdulillah. Lah kok enek sing ditimbang abot amale sing elek, akhire protes. Ya Gusti kula napa niki kok sing abot amal sing elek padahal kula mboten nate nglakoni sing elek-elek. Enek sing ngono, protes. Akhire napa jenenge digembok niku lambene digembok. Digembok nggih lambene digembok. Terus sing muni apa sing muni tangane, muni sikile muni. Akhire bersaksi kabeh. Sing nyekseni sing gawe seksi niku tangane,
motone sikile muni ngucap akhirnya ngaku Duh Gusti kula niki tangane niki didamel sing elek-elek Gusti damel nampani ngeten iki Gusti sikile niki kula didamel lampah ten ngeten iki Gusti kupinge ya muni ya nggih Gusti niki kuping niki didamel ngrungokne niki sing mboten-mboten terus motone ya muni nggih Gusti niki mripat niki damel mirsani sing mboten-mboten Gusti nah akhirnya kabeh nyekseni akhirnya wis gak iso apa-apa sing duwe padahal sing duwe awake iso sing nyekseni ame anggota-anggotane dhewe-dhewe akhirnya yo iki memang sing abot amal koloni akhirnya napa Kada as-siratu fal ibadu mukhtalifun mururuhum. Sak mantune niku dikon lewat jembatan Siratal Mustaqim. Enten kawula niku lewate beda-beda macam-macam nggih. Fasalimun ana kalane enek kawula sing slamet wa mungtalifun lan ana kalane kawula sing cilaka. Kawula sing slamet niku wau nggih pun ditimbang amal saene kathah amal saene mula abot amal saene mula saged nglewati jembatan Siratal Mustaqim. Enten sing ditimbang abot amal olone mula pas lewati jembatan Siratal Mustaqim niku tiyang kawula niku kepleset lajeng jegur wonten bil nggih terus pun ipun nggih istilahnya kok sampun ta ini saya kata sebenarnya medeni napa mboten dina kiamat medeni napa mboten medeni tapi kudu wajib niku dipun imani nggih termasuk iman rukun iman niku wonten 6 sing satunggal iman kepada Allah nomor kalih iman datang kitab-kitab Allah kaping 3 kepada rasul-rasul Allah terus kaping sekawan iman datang malaikat-malaikat Allah nomor gansal iman datang dinten kiamat nah niki kan termasuk terus yang nomor 6 iman kalian kodok lan qadaripun Allah baik khairihi maupun syarrihi di iman niku nggih kudu sampean iman senajan menakutkan nggih meskipun menakutkan anani sampean iman niku pun gugur kewajibane sampean untuk iman walu wajibun akhdul ibadi as-sufufa ay sam'an liwurudihi kitaban wa sunnatan wa lin ing iqadi al-ijma'i alaihi fayajibu al-imanu bihi nah iki mongko wajib iman awake besok niku bakal njupuk catatan amal waman ankarahu kufrun dene wong sing ingkar niku dadi wong sing kufur nggih mula aja sampai ingkar wal muradu minas sufufi al kutubu allati katabat fiha al malaikatu iki lho ya to temenan to jadi sing dimaksud lembaran kitab niki wau kitab buku niku wau buku sing sampun dipun catet kalian moloe fa'alahu al-ibadu sing catatan-catatan iku wau berdasar napa sing sampun dilampahi kalian para kawula ni fit dunya ing dalem dunya. Jadi
Sampai ning dunya, iki ning dunya to. Iya. Nah, iku karek napa jenenge siap-siap malaikat nggih. Sampean wis seru lek ngenten iki ya, di malaikat berarti siap nyateti ya. Berarti sampean karek napa jenenge nyesuaikne kuwi pun tegese nyesuaikne. Jadi sampean nek pengen dicatet dadi amal apik berarti sampean nglakoni sing apik, niate nggih sing apik. Senajan kadang perbuatan ini ku perbuatan dunya nggih. Kados napa perbuatan dunya? Kados sampean contoh cilike mawon sampean khidmat, sampean ngopo nggih ewang-ewang ngopo nggih. Sampean niati kok niat akhirat. Insyaallah niku dados amal akhirat. Contohnya nopo? Nggih kuwatah. Sampeyan seumpama tukang becak ngoten nggih. Seumpama kan. Saniki tukang becak mboten enten. Seumpama enten nggih. Saking terminal niku terus tiap tukang becak. Niate niku damel ngopeni anak bojone. Damel harta sing halal. Boten damel harta sing haram. Mergo niat niku wau akhire dados amal akhirat. Nggih. Terus napa sing didhawuhake kali Kanjeng Nabi? Kam min amalid dunya yatasawwaruna bi amalil akhirat bi husnin niat. Kathah sanget amal-amal sing berbangsa duniawi tapi mergo saene niat, mergo apike niat akhire dadi amal-amal akhirat. Sebab napa? Sebab husnin niat, sebab saene niat niku. Lan kam min amalit akhirah yatasawwaruna bi a'malid dunya bisuin niat. Lajeng nggih kathah amal-amal akhirat bentuke kados-kados kaya bendina ibadah mawon. Mboten napa-napa. Mboten wonten lintune ibadah nggih. Tapi yatasawwaruna bi a'malid dunya. Dadi ngamal niku akhire ngamal dunya mawon, teng dunya mawon. Sebab napa bisuin niat? Sebab Allah niat. Sampeyan mergo ibadah mergo ben pamer utawa ben dipuji wong utawa ben dianggep wong sing ahli ibadah lan sapinunggalane. Akhire dadi napa? Ya wis dadi wong sing dipuji niku wau. Teng akhirate mboten entuk ganjarane, mboten entuk. Lah niku lho. Akhire napa? Awake kudu ngati-ngati tenan teng donya. Maksude ngati-ngati ya iku mau niate nggih. Nah niate apik senajan sing dilakoni awake hal-hal sing biasa ibarate wis koyo nyambut gawe lan sapinunggalane niku. Khidmah lan sapinunggalane niku. Nek awake niati kanthi tenanan niat sampean mergo napa? Mergo ben napa diwales teng akhirat entuk ganjaran lah sing sae. Mula sampean yo angsal ganjaran teng akhirat, ganjaran sing sae ya. Mungkin ngoten niku sampean nggih niate sing apik ditata tenanan. Mula mboten main-main sampean niku teng pondok ngoten. Akhire dicatet kalian malaikat wah iki niate apik. Dicatet 10. Lho kok iso 10? Ya sebab dilakoni pisan. Ya niat ya dilakoni pisan. Lah kok ngerti lek dicatet 10? Iya mergo memang ngoten kalkulasine gitu. Bahkan sholawat niku nggih. Sholawat man sholla ala alayya apa niku? Sallallahu alaihi asyrata marrah. Jadi barang sapa sing sholawat maring Kanjeng Nabi sak sholawatan. Mula Gusti Allah bakal bales ganti ndongaake sholawat ganjarane sebanyak 10. Lha niku pun kalkulasi jelas ngoten lho. Dados siji amal kaapian niku bakal diwales 10 ganjaran. Nah, apa meneh kok amal apike sedina niku luwih-luwih, katakanlah sampai 10 amal kaapian. Berarti piro kalkulasine? Dadine 10 ping 10
ngono lho. Jadi penak-penakane bendina nyelengi 1 sampai gedene umur 30 nggih. Sampai gedene umur 70 tahun berarti piro? Nah? Nah? Kan setahun enek 336 dikali 70 piro? Dikali 70 dhisik, dikali 70. Kata? Nggih kata, kula dhewe mboten saged gitu. Pinten? 3.500 23.000 katakanlah 23.000 sekian ngoten nggih dikalikan 100 berarti nuli ditambah loro berarti piro? 200 nggih 20.000 230.000 230.000 terus dibagi mboten nggih 200 nggih berarti pun niku wau nggih berarti 230 total keapiane sampean dicatet 230.000 sauripe sampean cara umure 70 tahun lah iku durung keapian sing liyane durung sedekah jariah sampean. Sampean pengen ganjarane tambah-tambah napa mboten? Sampean sedekah pun sedekah. Lah niku ibarate tiyang sing pengen napa jenenge disedekahi. Nah niku cara kalkulasi penak-penake kalkulator nggih ngoten niku. Dikalkulasi tibake sawise umur 70 tahun keapiane awake dhewe 230 keapian. Dereng keapian sing lintune sing boten saged disebut. Lah niku lah cara awake dhewe urip niku penuh dengan apa jenenge penjabaran nggih. Jabarnya akhirnya ngerti ternyata pun dicukupkan dulu kali ini wabarakatuh swab al-fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.